Kita kumpul ing kene kanggo babagan budidaya tema sing penting banget kanggo urip saben dina. Nandur ora mung kanggo tanduran nanging uga kanggo bangun kesadarane pentinge njaga lingkungan. Nandur akeh paedahe nganggo awake dhewe lan lingkungan sekitar. Kanthi nandur tanduran, kita bisa ningkati kualitas udara, nyuda polusi lan njaga lingkungan. Jawi saking menika, nandur ugi saged dados sarana ngrembangaken kesadaran babagan pentingnya njaga lingkungan. Mula kita kudu nduweni peran aktif tanduran. Kita bisa miwiti saka perkara cilik kayata nandur tanduran ing omah, nyuda panggonan plastik lan banyu. Kanthi cara iki kita bisa njamin lingkungan urip kita tetep lestari.